Sugeng dalu kisuking rawuh kula aturaken kagem sedaya para pandhumi ingkang sampun sowan. Bapak Misto, Pak Mutar, Pak Tul, Bapak Suryo, Ki Pak Jeruk. Dan sedayanipun ingkang sampun rawuh. Mugi rembanganipun Mbak Iin. Kancaku. Awas ra ning mburi Mbak Nur barang niku. Mugi buat Mbak Mbak Sinten Putri Sri Kandi. Terima kasih banyak atas sawerannya. Kok gak iso Jawa? Mirakane pamundutanipun Mbak Putri. Mugi kula sebab salahkan kagem Bapak Ibu Karemah Gim Mbak Iin sak rombongan. Mula isun titip salam krono isun kangen nong utian angin awak ngomong tulung sampek nong kapan nyambang kapan teko riko hansun Riko.